Paman Durna Manggirarja lan sungkem kula kunjuk ngandhapada Paman. Oh, kandak plekuduk swalu benjol. Kula tampi kanthi bingaraos sing manah kula nggih anak Prabu. Dene anak Prabu kepareng lajeng suka perbagi dumateng pun bapa sesungkem dumateng tiyang sepuh sanes. Lumuntring pastuti konjo ngandhapada mawantu-wantu nggih. Kula cancang pucing weni sikat damanipun Paman Durna mugi rumesepa slanduning badan. Kepareng kaprayogaken lenggah Paman Durna. Oh, iki kados mboten kirang prayogi nggih. Oh, gandak pleguduk manyar-manyar. Lelo. Paman Arya, kula nuwun wonten paring pangendika anak Prabu. Kadiparan pawartane para kadang Kurawa Paman. Menawi anak Prabu ndangu dumateng pun bapa sedaya para narapraja boten wonten ing ngliremaken dawuh timbal dalem. Sampun sumadya sumengkon ngabiyantara malakata ing sami ngaturaken bulu bekti wah glondhong pangarep-arep. Mugi kepareng kunjuk wonten ngandhapada anak Prabu. Kula tampi sabibaring pepanggihan puniki kepareng pangastuti kawradena dhateng para narapraja nuwun dhahat kaestuaken dawuh timbalan dalem anak Prabu. Jagat Manik Raja Dewaku ora bakal pangling panduluku kaya iki Dimas Arya Werkudara ingkang wis ngadhep ana ngarsanipun Kakang padha kanthi raharja Dimas Bratasena. Wah, Joko Pitana kakangku tak tampa tangan loro nampa pangestumu. Kaya ora ana siji apa sowanku ana ngarepanamu sembahku tampanono Joko Pitana kakangku. Pun kakang tampa kanthi bungah. Tak petelake ana dodo kendelo padha-padha. Wah, iya. Paman Durna Manggirarja lan sungkem kula kunjuk ngandhapada Paman. Oh, kandak plekuduk swalu benjol. Kula tampi kanthi bingaraos sing manah kula nggih anak Prabu. Dene anak Prabu kepareng lajeng suka perbagi dumateng pun bapa sesungkem dumateng tiyang sepuh sanes. Lumuntring pastuti konjo ngandhapada mawantu-wantu nggih. Kula cancang pucing weni sikat damanipun Paman Durna mugi rumesepa slanduning badan. Kepareng kaprayogaken lenggah Paman Durna. Oh, iki kados mboten kirang prayogi nggih. Oh, gandak pleguduk manyar-manyar. Lelo. Paman Arya, kula nuwun wonten paring pangendika anak Prabu. Kadiparan pawartane para kadang Kurawa Paman. Menawi anak Prabu ndangu dumateng pun bapa sedaya para narapraja boten wonten ing ngliremaken dawuh timbal dalem. Sampun sumadya sumengkon ngabiyantara malakata ing sami ngaturaken bulu bekti wah glondhong pangarep-arep. Mugi kepareng kunjuk wonten ngandhapada anak Prabu. Kula tampi sabibaring pepanggihan puniki kepareng pangastuti kawradena dhateng para narapraja nuwun dhahat kaestuaken dawuh timbalan dalem anak Prabu. Dimas Tirtanata semulga padha kanthi raharja. Kula nuwun nampi pangestu dalem Koko Prabu kados boten kirang setunggal menapa anggen kula marak sowan wonten ngabiyantara. Kejawi saking menika kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk ngandhapada mawantu-wantu banget panalimanipun Kakang astutinipun Kakang Tampanono.
kacancang pucang weni urma sepo selanduning badan mewahono bawa laksana banjur tak parengake Dimas Bratasena skeca lenggah sawise prayoga pun kakang kepingin bakal mangerti mungguh darunane Dimas ngadhep ana ing paswanan nagara Ngastina. Apa mung mergo saka kersamu pribadi apa ana ingkang amurba Yayi Njodipati? Joko Pitana kakangku, apa Dimas? Sowan kowe ingkang sepisan aku tuwi marang Joko Pitana kakangku kang angka 2. Aku bakal nyuwun adiling para sepuh ing praja Ngastina para kadangku kang werda. Adil soal negara apa soal pribadi Dimas Bratasena ngenani bab negara Ngamarta. Gandeng wektu dina iki marang kakangku ingkang kepareng jumeneng Narendra nanging sangka rumangsaku kaya ora tanggung jawab ing atase Narendra kejaba pakarti mung dawuh utawa banjur nindakake marang kewajibaning semedi ora kersa netepi marang kewajibaning negara ora kersa netepi marang kewajibaning Narendra Binathara. Saben-saben mung para kadang ingkang kudu amakili ingin kaya mengkono mau kaya-kaya tumraping para kawula akeh kang padha anggugatake ora narimakake yen to marang kakangku ingkang jumeneng Narendra. Aku njaluk pengadilane para kadangku Kurawa upama sangka panemune Joko Pitana kakangku lan kabeh para pinisepuh kepiye mungguh sangka pakartine marang kakangku ingkang ora kersa netepi kewajiban mesakake para kadang ngeman marang para kawula ing atase Narendra kang kurang tanggung jawabe. Leng-leng ramyanggang driya leriwang Condro katawengan sumuing tias katuridan limut kapiataning rucit remrem driya manawung kekunging yuang wisesa Paman Durna. Wonten paring dawuh nggih. Dimas Bratasena anggugataken menggah ingkang dados tumindakipun Yayi Prabu Buntadewa. Inggih saknyatanipun setunggaling Narendra ingkang kirang tanggel jawab. Kadiparan anggen kawula badhe paring pangandikan utawi angadili panunipun ingkang putra Dimas Bratasena. Oh, mangke kula ingin badhe wawancara. Nggih. Werkudara. Apa? Yen pancen mengkono kang dadi tumindake anak Prabu Buntadewa. Tegese ratu sing ora sifat adil. Adi Narendra ora merga saka kurang nggone paring dana marang kawulane, nang uga kurang tanggung jawabe. Bisa gawe tatanan nang ora gelem temandang gawe. Kaya mengkono kuwi tumraping aku kaya-kaya ora matuk. Kuwi yen pancen kowe nggugu karo aku, prayogane saiki
Werkudara wae kudu wani adu arep karo anak Prabu Puntadewa sing isine kowe tak dadekke ratu. Mengko yen takoni seka Durna ngono. Banjur Puntadewa ingin supaya leren. Mengkono. Nanging prayoginipun rembagan rumiyin awit Ngamarta menika ingkang ngesuwi Bathara Kresna Kakang Durna. Yen Anggirna Tandrawati menika mangken ayugyani temtunipun menika ingkang kedah ngolah kawontenanipun pemerintahan negari Ngamarta. Nanging yen anak Prabu Ndrawati menika mboten ayugyani kados pundi malih jer senadyan tata gelar Anggir Prabu Puntadewa nang batos ingkang ngayomi menika anak Ndrawati. Oh nggih leres dicuni. Nang gandeng anak kula Ndrawati menika sepatipun namung ngesuwi sampun nyepeng pangawas wonten Praja Ndrawati. Menika kaya-kaya ora tanggung jawab gap ngenani Ratu Ngamarta. Ratu kuwi kudu tanggung jawab. Iya. Kudu bisa mumpuni. Iki didhawake dheweke kudu bisa temandang. Mengkono. Iya. Kaya aku upamane dawuh, kae kudu ngene, aku ya kudu bisa temandang. Ora ketan mengeterake. Ora ketan mengeterake karo ngombyongi ngono. Aku kudu temandang ngono. Dadi ketok iki ben bisa ing atase kawula karo Gusti bisa kompak ngono. Upamane bisa gawe peraturan cara kaya mangkene, aku ora temandang ateges aku wong tuwa sing ora tanggung jawab, ora ketan aku meking. Kudu mel temandang. Kuwi jenenge ngetake yen keguyuban ngono, Werkudara. Iya. Kaya ngono kuwi kang dadi kewajibanku. Mula ora ana alane yen Werkudara kuwi kudu merpeki karo rakamu Anggir Dremakesema sing isine Gumantya Ratu, mengko yen ditakoni saka penuwune Durna. Upamane mbaro kakangku ora gelem tak genteni jumening ratu, kudu nganggo diroda paripeksa. Awit ngeman karo kawula, ngono. Ngono. Aja wedi mati, aja wedi mati. Aku yen kerengan karo mbaro kakangku sing tak wedeni tulasare. Ora apa-apa mengko aku. Upama kedadian klerak-kleru mah prayoga kowe kudu bisa pecah belah karo wong Ngamarta ngono. Dadi ateges kowe kuwi mbelani karo kawula. Ngono. Aku wedi yen nganti mengko Kresna kakangku melu tumandang bab urusan iki. Ora melu tanggung jawab. Wis aja semelang, mengko aku. Aku sing ngrigenke tumraping aku botos komburi dadi aja nganti ketara yen Durna kuwi mbotoki. Ora mangkaten Anggirna Tangasnya. Iya, Paman. Kaya wis mathuk tumrap pangrasanipun Kakang Prayoga Dimas Bratasena Nemanana Yayi Puntadewa. Kebajute klerak-kleru Dimas tak rangkul. Banjur pun Kakang kang bakal njunjung kawibawamu. Tanggung jawab jumenengmu Narendra marang Praja Ngastina besok akhir tembe tak parengake sigar semangka nang tangan. Lah rak Mas saya muncer kaprawiranmu. Wis nyekel panguwasa negara Ngamarta bisa jejer marang negara Udina dijumenengake ratu. Tanpa Brantayuda yen pancen gelem manunggal karo Kurawa. Mangkono Werkudara. Cantut gumergut tamyuring wareh melping tirta sumunduling wentis muat katon risang naga yaksa amburna kumambanganing tengahing tirta yen mengkono tak estokake ngendikane Joko Pitana kakangku. Malah aku aja nganti ditekake tak temenane baru kakangku nanging sak oncatku sangka ngersamu.
Aduh, cerak ono, cerak dono. Bab iku mengkupun kakang kang bakal noto para kadang kula. Jalu pangestumu iya Dimas sing ati-ati. Lho bapakku aku njaluk pangestumu. Iya Werkudara, mengko sak pungkurmu tak tututi. Aja semang, aja semang. Yo. Kandak blekuduk manyar. Nggih Prabu. Kula paman. Tanpa jarak malah ana kekuatan. Tanpa jinarak ora digonta-gonta malah duwe kekuatan. Sing digonta-gonta terkadang mah ora duwe kekuatan. Lho, wonten ngriku menika kan. Cobi kula menggalih. Tanpa nganggo srana nyumpena, ora sandadak karangan, ora sandadak nganggo direkadaya. Dewa yen sifat adil Werkudara teka, dadi kekuatane Kurawa nggone bakal ngedu kumba karo wong Amarta. Lho. Kaya ngene bejane awak. Yen digonta-gonta duwe kekuatan, bakal golek musuh klicah-klitih ora oleh-oleh. Wonten ngriku menika nggih. Nggih. Yen mekaten wedal menika terang yen Pandhawa badhe saged lebur papan tanpa dadi. Kula kinten dinten menika badhe kelampah lebur papan tanpa dadi. Liripun pun bapa nggambaraken yen ta Werkudara menika kegiatanipun tiyang Amarta. Nggih. Yen Werkudara nggugatake Punta dhewe dadi ratu Radil apa ora dadi Karangabang negara Amarta. Nggih. Dicuni Wonten apa Kakang Duru? Kurawa dikandhani. Nggih. Milih sing digdaya sing kuat-kuat. Supaya ngetutake Werkudara niki mangke ngantos tempuing Bandayuda. Aja nganti isin-isin wong tuwa. Nggih. Apa penjaluk para Kurawa kudu disidani? Lan apa serane kudu disidani? Dadi mengko aja nganti ngisin-isin kowe wis disidani kok jebul malah ora wani perang. Kula isin. Oh, nggih. Nggih temtanipun mangke kula ingin ngatur para Kurawa. Lajeng kinten-kinten Kakang Duru kagungan wawasan sinten kemawon ingin kedah majeng wonten peperangan. Iya, pokok nomor 1 kula. Nggih. Tirtana ta? Awet Tirtana ampun mari kok tenagane agek brengose kena dipamerake. Tur sasana sing lemu. Oh nggih. Kartomarma senajan menang-meneng mpun tawa sing dirangket wong loro. Oh. Kartomarma. Nggih ning menang. Ha nunggu Dursasana kok. Oh nggih. Nggih syukur.
Nggih niku mangke sing kula tetepake dadi senopati. Nggih, pokoke niku. Kula piyambak sepian prisa piyambak senajan to kulanipun wong tuwa. Oh, nek kula gelem temandang perang. Urung ati bantahanku wis mutra getihe. Dereng dinapa-napa. Nggih, dereng dinapa-napa. Ning pas ngono nggih kula tonya. Wae lah nek ngono Kakang Durna ya. Kakang Durna ki ya peng-pengan ya. Ketoke wong nyerkengkeng kok ngono kok. Lah niku kepripun? Dar Pancakara kula terus Dewasraya. Siram kramas. Lah kok mungsuh meneh apa tuman? Waduh. Yen ngaten kenging kula banggaken wonten Pak. Kenging dijune, kenging. Ampun kuwatir, ampun kuwatir. Waton wonten sing nguwati mawon. Lah nggih nggih. Yen mekaten kula munjatur dhateng anak Prabu nggih, kula pamit. Dinten menika Kakang Durna sampun sumadya. Minangka kakiyataning para Kurawa badhe mbantu Werkudara anggenipun nggugataken bab negari Ngamarta. Ing saestrinipun boten adil Pramarta yen to Punta Dewa stantun jumeneng Narendra. Kasinggihan kula sumanggaken ngersanipun Paman Durna. Sidem jroning pasowanan Wadyagung tanpa sabawa. Kapraban Sang Nalendra Tama mangun kaonengan lir wuwu sing duka cipta bir budi mandana raras Kinarita rikala semana dereng ngantos kabidalaken para kadang Kurawa Edi manah sumedya angawat-awati nggih saksana Raden Arya Bratasena. Wasana wong agung Tripandhurat datan kepareng medhari sabda kamanganing penggalih mbuya sanes ingkang kagambaraken kejaba mung rusaking para satriya Pandhawa. Triwilangan 3 Pandhurat pengendikan 3 klimah datan kawedaring lati Yayah Nalendra kang anawung pepeteng. Wasana kesaru gegering njaba piyak ngarsa tangkeping urip. Potapa ingkang manjing wonten ing Praja Ngastina. Ora kaya utusan sangka negara ing Giri Saloka. Utusanira Prabu Jayeng Desti Pepatih ing Praja Giri Saloka ing pinaringan peparab Rekyana Patih Manggarmaya. Miyak pasiban rupepe Yayah Sata Mangkikrama. Pepatih ing Praja Giri Saloka ing pinaringan peparab Rekyana Patih Manggarmaya. Miyak pasiban rupepe Yayah Sata Mangkikrama.
meng seredutaning sang Naranata katekaping Prawandawa tumandha sakyun mangarsa tanono kang kuciwa raras iki ana pawungan ingkang manjing ana ing Stinggil Binaturata sawise prayoga Biswan Sirapada kanthi raharja kula nuwun nampi pangestu dalem tiyang agung kados mboten kirang setunggal menapa anggen kawula marak sowan wonten ngabiyantara kejawi saking menika keparenga kula ngaturaken pabekti mugi kunjuk ngandhap padha mawantu-wantu banget panarimaning ingsun sawise prayoga jeneng sira sangka ing endi pinangka lan sapa kang dadyaranira menawi paduka dangu dumateng kang abdi dasat kula wonten tanpa rupi kula menika tedhan saking negari ing Giri Saluka kawulanipun Gusti kula Prabu Jayeng Desti paring dalem nami kula Rekyana Patih Manggarmaya kula kepareng gentot nyuwun prisa menapa menika negari Ngastina paduka Kanjeng Diwaji ingkang kepareng jejuluk Prabu Jaka Pitana ora ana loro telu kejaba mung iki Kraton Ngastina ingsun ingkang nyekel panguwasa Prabu Jaka Pitana ya ingsun Kurupati Nggari Suta ya ingsun syukur bejo sewu sawise prayoga Biswanira paran darunane jeneng Sura marak sowan sumengko pengawak Broja Ndamarsasi nuwun kepareng munjuk aturun ngersa dalem Kanjeng Sinuwun sewu kalepatanipun ngabdi mugi pinaringa agung samudra pangsami ya sowan kula ingkang pisan ngaturaken pabekti angka kalih ngaturaken kawuningan bilih dipun utus sesembahan kula Gusti kula Sinuwun Prabu Jayeng Desti tinanggenah ngaturaken sungkem wonten ngabiyantara tak tampa tan loro tak petelake ana dada kendela padha-padha menawi sampun katampi ngaturaken kawuningan bilih dinten menika estanipun ing negari Giri Saluka badhe tetepan nalindra Gusti kula Sinuwun Prabu Jayeng Desti namung kemawon nembe nampi wasitaning jawata saged jumeneng nalindra stantun badhe nurunaken wijining nalindra utami menawi kiat nglenggahi dampar pusaka Ngastina ingkang sebat dampar kencana mila bab menika Sinuwun mugi keparenga kadharatur panuwunipun ngabdi keparenga pusaka Ngastina Kyai Dampar Kencana badhe kula suwun ngampil kaboyong wonten ing praja ing Giri Saluka ewa semanten yen wonten bebingah keparenga cumadung dawuh kula kantun nderek kersa dalem Kanjeng Diwaji Paman Durna kula nggih menika badhe nyuwun ngampil dampar kencana minangka srana tetepan nalindra Prabu Jayeng Desti Prabu Jayeng Desti kuwi ratu ngendi ae nalindra ing Giri Saluka namung sakderepun nyuwun pamunten dalem sewu estanipun mboten wujud jalma manungsa bilih Gusti kula Prabu Jayeng Desti menawi wujudipun Dewi Panggo mila ing saking menika mugi keparenga marengaken pusaka Dampar Kencana minangka srana anggenipun jumenengan Gusti kula Nata Agung pun saniki ngaten nggih menika dipun dawuhi medal jawi
Supados tenggo wong sak jawi ning Stinggil Binaturata. Patih Manggarmaya nyadong dawuh. Aja nganti kadaluwarsa tak parake tunggu nang jabane Stinggil. Sapungkur sira bakal ingsun rembug mulih prayogane nyuwun pamunten kepareng ingkang abdi kaparingon pangestu. Kula tenggo kula suwun ampun ngantos dangu-dangu ora nganti kantalan wektu bisa nampa keterangan kula nondri.